Biyen Damarwulan iso dadi raja pertamane ya ngarit ngene iki lho. Ya kaya aku ngene iki, ngarit tapi Damarwulan ngaritne jaran. Lah kuwi ngeritne kelinci kok. Dengge tambul cah-cah kuwi lho kelinci. Lah mari ngono kuwi enek Sayemboro to. Sapa sing iso ngalahne Patih lu gender apa sapa ngono ya. Kuwi dihadiahi wong wedok wayu kuwi Ratu Kencana Wungu. Tenan, kualahne tenan karo Damarwulan kuwi. Akhire ya rabi karo Kencana Wungu. Ya bedane iki saiki ora tau enek sayembara kuwi lho. Sapa sing iso nganu oh ya sayembara apa ngono cara anu melu aku ya an. Ora enek saiki. Ya enake lomba Agustus niku paling hadiahe kerupuk paling. Ora kerupuk niku eleh snack-snack ngono lho. Enek lomba ya kaya lomba anu lho.